Jenenge wong wadon niku nek wis kanggo mulyaning keluarga pengorbanane luar biasa. Mulane tak pundhut saking kitab namanya Jam'us Shahir, lagi hadis sahih saking Kanjeng Nabi. Tilinjen Nabi dawuh ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben rumah tangga cepet sugih niku ghuslul ina, asah-asah gerabah. Bu asah-asah cara mriki diwastani napa nggih? Sami umbah-umbah, ngasai, asah-asah. Resep ben cepet sugih ghuslul ina, ngasai gerabah, wa taharul fana, nyapu serambi rumah, yurisani ghina, niku menyebabkan cepet sugih. Ibu-ibu wis atine pating krembut. Kayane Pak Jeffrey salah ngundang kiai nggih. Soale nang endi-endi jenenge asah-asah karo nyaponi omah ki pegaweane wong wadon. Nggih to, Bu? Ning aja cilik ngati niki hadis sahih. Kula mawon pertama kali mireng, kula mawon duwe pikiran liar. Nek resep cepet sugih asah-asah karo nyapu serambi rumah, kula duwe pikiran liar jajal nek Kanjeng Nabi kotesi sugeng jumeneng hidup di zaman sekarang kaya-kayane. Kanjeng Nabi pun dikritik karo wanita-wanita TikTok. Dikritik karo ibu-ibu majelis taklim Facebook, Bro. Soale hari ini wanita-wanita yang berdikari, wanita-wanita sing nuwun sewu, punya pekerjaan karir. Anje sugeng rawuh, Pak. Nggih. Oh, Pak Lurah. Lurah Ya Allah, Lur ganteng temen, Lur. Kula nggih, kula sumerep pau. Kula mirsani panci wonten kiai bapak-bapak koko putih sing gedhe dhewek. Lungguhe nang ngisor gedangan. Lho kok langsung mboten langsung lungguh teng mriki Pak Lurah kenging napa? Oh telat 10 menit. Jenengan kudu bangga duwe kepala desa yang sadar dirinya luar biasa. Tepuk tangan disit kok. Wau Pak Lurah, empun rawuh wonten mriki, kula wau diceritani kali Pak Jeffrey. Pak Lurah saking kantor balai desa tindak mriki tesi pakai seragam dinas. Akhirnya beliau rawuh wonten mriki sepisan ngecek kepripun iki kesiapane Pak Jeffrey. Pengarep ketakanan mumpuni wis udu tanggane dhewek Pak Jeffrey. Kin jenengan wis ngundang kiai adoh sekang Temanggung kana. Dadi aku kudu nyambut tamu sing sekang luar daerah. Mulane Pak Lurah wau nyiap-nyiapaken barang. Malah sempet melu nata kursi barang mau lurahe. Jere kaki Jeffrey. Yang pertama ngecek kesiapane Pak Jeffrey, yang kedua langsung karo ngamplopi Pak Jeffrey niku. Ngene kondangan mandan gas iki. Karena niki kula wau tanglet Pak Jeffrey lah berarti niki hajatane empun niki hari pun sake mboten Mbak mumpuni konjalane ngenjing. Soale kula kepingin masyarakat kersane ngajine fokus ben mboten campur aduk kali hilir mudike wong pada kondangan. Soale naik teng hajatan kok pengajian biasanya jujur mawon sing berat niku pembicara. Napa malih nek hajatan model teng Cilacap niku kan ana sing kondangan, ana sing lagi mundut bakso, ana sing lagi ngantri prasmanan, ana sing lagi dahar, kena cerita lucu mbok keselek sendok kan melas ya Bu ya. Nggih, jujur mawon nek teng Cilacap hajatan kok pengajian mandan jarang. Lah nek dicampuraken karo ngaji sing berat niku kula pembicarane. Tapi alhamdulillah Pak Jeffrey niki kagungan jiwa yang begitu luar biasa. Tepuk tangan disit nggak usah Ibu Lacat. Top. Dadi niki jenengan rawuh wonten mriki senajan urung kondangan wis diseneki. Kondangane ngesuk kuwi dobel-dobel ya Allah. Berarti jan pantesan wingi dadak kadol gelang disit. Bu bangkit. Jebule nanggap mumpuni biayane modale akeh. Alhamdulillah digantos rezeki sing langkung barokah. Mawaddah warahmah sakinah keluarga. Amin Allahumma. Kembali malih sekerawuh Pak Lurah alhamdulillah dados niki kondur wau siram rumiyin salat duhur njur gantos rasukan njur tindak mriki Pak Lurah. Matur nuwun lho Pak Lurah.
Kula merasa sangat-sangat terhormat niki Pak Kiai sesepuh rawuh, Pak Lurah nggih kersa rawuh, padahal iki sing rawuh 98% wadon kabeh. Nah niki Pak Lurah sing nglanangi. Matur nuwun sanget Pak Lurah, nanti amplopnya saya bagi 2. Nggih Pak Lurah amplope nyong isine. Makasih. Niki nek semangat ngaose kinten-kinten mandap jam pinten niki Bu? Dalam jam 5 sore? Ya Allah. Lah munggah jam 2, mudune jam gangsal, berarti ngajine 3 jam. Masya Allah. Berarti piyayi-piyayi adiraja wonge geragas-geragas. Ngaji gane 3 jam, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Niki tekan apa ya? Gara-gara lurah rawuh sih tekan apa niki? Asah-asah. Pak Lurah, kula niki wau gara-gara Bu Bangkit adol gelang. Dadi kemutan bahwa Kanjeng Nabi niku ndawuhaken resep ben cepet sugih niku ngasahi grabah karo nyapu serambi rumah. Gangger wong wadon makan hadis niki mentah-mentah mesti salah kaprah. Soale wanita zaman seniki punya prinsip. Prinsipe niku saya tidak mau punya suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang mengaku bahwa dirinya adalah raja. Dume wis golek duit, dume wis nguripi keluarga, dume wis memberi nafkah. Akhirnya wong lanang bali sekang pegawean, nggak mau tahu karo pegawean umah. Sing penting jaluke diladeni, dilayani, apa-apa dicawis-cawisna. Wegah ngemek pegawean omah niku jenenge suami patriarki. Tapi jauh sebelum ada ungkapan seperti itu, Nabi wis ngangkat disit derajate wong wadon. Jauh sebelum zaman tahun 2026 dengan kalimat hadis wau, Ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong cepet sugih ngasai grabah karo nyapu serambi rumah. Lah konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan ora mung istri tok. Mestine nek kepingin sugih niku ya suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak-anaknya kepingin sugih, seluruh anggota keluarga ingin sugih. Berarti nek kepingin sugih resepe asasah karo nyapu serambi rumah, ya sing ngumbahi grabah mung wong wadon tok. Tepuk tangan disit ora apa-apa. Resep kepingin sugih asasah karo nyapu serambi rumah. Berarti nek kepingin sugih bareng, yang gone ngasai bareng-bareng dong. Gone nyapu ya bareng-bareng dong. Soalnya selama ini kita di Pulau Jawa salah kaprah. Pegawean omah dina-dina isuk nganti isuk maning isine pegaweane wong wadon tok. Takulang. Wong wadon kawit mapan turu nganti turu maning dina-dina pegawean. Aja gugup pentekani sorong tak-tok. Dari urusan dapur, sumur nganti tekan kasur isine mbok wong wadon, Bu. Nggih mboten? Masak wong wadon, sing ngumbahi grabah wong wadon, sing liwet, sing meteng, sing babaran, sing nyusoni anak mertua. Loh, ini bukan jorok loh. Niki bukan lagi cerita saru. Kan tadi klunya di depan sudah saya sampaikan. Dapur, sumur, nanti tekan kasur. Wong wadon ora gelem nglayani wong lanang apa dosa? Dosa. Mulane dina-dina isine pegawean ketemune wong wadon. Lah wong wadon nek kepingin sugih bareng karo wong lanang ya gelem bantu pegaweane wong wadon. Tapi ngapunten ingkang kathah, nek wong lanang saya kayak Pak Jeffrey wis nganti ireng kelewus kayak gue. Tekan ngomah kok empun saya Pak Jeffrey pun boten saged mbantu pegawean omah minimal gawe seneng atine wong wadon. Senenge wong wadon simpel. Bapake bali kang pegawean, bali sekang tindakan,
Gawakna bakso sebungkus bebunga banget sing wadon. Nggih Bu nggih? Lah kae ngene semaur banter banget belani ibu bangkit kowe. Lah wong wadon ora mung pegawean omah, pegaweane wong lanang ben melu dicekel. Gawa gas LPG kecil, gawa beras sekintal ora ketang ketentotan be dicangking nang wong wadon. Betul Bu? Dandani telawungan. Bahasane indah banget kowe Cilacap. Lawas banget ora krungu bahasa telawungan. Ya Allah ya. Telawungan gue pemean Bu. Orang ngerti Rika telawungan? Ya nyatane siki soranana nganggo tambang dijiret maring sakas ya, nggo gawe pemean siki modele apa? Ala gue nyobe malah orang ngerti jenenge malah. Apa nyong singkuna banget apa ya? Kayaknya nyong singkuna banget ge. Nganti wong wadon dandani telawungan, ya wong wadon sing turun pedus ngak-ngek muni be. Wong wadon gelem nyekelarit mangkat ramban. Tapi wong wadon kene isaranana sing gelem ramban kayane. Esiana. Esiana. Jajal ngacung. Balane nyong. Balane nyong. Orang andel. Nyong ke alumni. Loh, bisane cerita karena wis pernah ngalami. Mulane bisa cerita karo Rika. Jenengane pipu wong wadon Bu, ya Allah. Nganti pegawane wong lanang betimek. Mulane wong lanang nek wis sayah dina-dina ngurusi pegawean, tekan ngomong gawe senenge wong wadon. Sekali-kali lah wong wadon dikasih waktu me time, ngurus awake dewek, diajak maring salon. Kudu salon sound system. Salon horek jenenge. Salone digawa maring salon kecantikan. Sekali-kali wong wadon kon ngurus awak, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Dene kayak mobil, oh. Lagi mobil setahun ra diservis be, rodane mengsol. Wong wadon babaran ping pito para mengsol. Mawi dadak takon temen apane sing mengsol. Sekali-kali kon ngrumat awak, kon pada ditukuna skincare. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Tepuk tangan disit. Istri tetangga cantik, ya istri sendiri dong dimodalin. Betul Bu? Nek deleng kelewuse kaki Jeffrey. Dinantina ngode jarene mau jare Bu Bangkit kora kober nggawa maring salon niki Pak Jeffrey ora usah mawi sering-sering tapi nyeneng wong wadon dengan cara istri diajak sekali-kali maring toko emas. Diajak maring endi Bu? Sepisan maning maring endi Bu? Lurae karo nyoting batin nggih kaki Jeffrey jan bener salah ngundang kiai nggih. Marai ora bener ke mumpuni. Sebentar, wong wadon ditukokna perhiasan sing seneng orang mbok wadon, wong lanang malah melu seneng. Kenapa? Hari ini sudah tidak ada wong wadon nganggo perhiasan nggo pamer ke ranana. Saya yakin wong wadon zaman seniki langkung bijaksana, duwe perhiasan mending disimpen untuk apa? Investasi dadakan. Nggih, investasi tabungan darurat. Nggih mboten Bu? Tabungan masa tua, ampamaning anake si cilik-cilik, mbok ngesuk jere sapa kuliah, bayar uang gedung sak piturute, daftar seakeh, urung kos-kosane, urung perintilane bocah wadon setetek bengeke. Kadang-kadang anak kurangan apa be, wong wadon nerima berkorban, juot gelang, pakai ngana, gelange nyong didol dhisik ora apa-apa. Sing penting bocah bisa daftar kuliah. Engka darwis lulus iki Pak, garing bayar kos-kosan iki ngana. Gelange nyong digawa dhisit kowe wong wadon. Tepuk tangan kanggo wadon seluruh Indonesia. Ki nembe gelange
Cincin kebanggaane ya kuwi cincin khitbah, cincin lamaran, ali-ali tunangan. Kontal disit maring pegadaian nggo nutup ben usaha modale sing lanang tetep gagah nang ngarepe mertuane. Nggih mboten, tepuk tangan maning. Nyong kene kan nembe setahun 8 wulan ali-aline siaman. Sing wis puluhan tahun di tangan astone pun di astone. Lah kowe babar blas. Ora selamat-lamat. Ke. Nganti keriting drijine. Nyong yakin mesti anu mien ali-ali tunangan didol disit ngana Pak. Digawang ngana nggo nutup modal usahane wong lanang. Kowe wong wadon nang seluruh Indonesia. Tepuk tangan maning ora apa-apa ya Allah. Kaget nyong pakai Nawawi ya Allah. Dela-dela keprok yang lepek darah. Kalau cerita begini karena di balik suami yang sukses pasti ada tirakatnya seorang istri yang solehah. Nggih mboten? Pada maaf ya, wong wadon isine mung nang omah. Wong wadon isine mung ngurusi pegawean omah. Malah kadang-kadang ibu rumah tangga anak sing sekolah ora pati dhuwur. Kadang malah ora pernah mondok nang pesantren, tapi tirakate wong wadon aja sembarangan lho, Pak. Wong wadon tirakate paling sepele ning paling gede. Jangan masak goreng tempe katakanlah. Goreng tempe kok nganti geseng, sing waras-waras dibagek namaring bojone karo anake, dheweke trima mangan sing gesenge. Nggih mboten? Tepuk tangan maning kowe kok. Hari ini, Bu, nang media sosial ada kalimat dibahasakan bahwa wong wadon itu harus love yourself, mencintai dirinya sendiri. Jangan sampai masak katane dheweke sing kebagian sing gosong sing waras-waras nggo bojone karo anake niku jare tidak mencintai dirinya sendiri. Ngapunten, bukan kita tidak mencintai diri sendiri. Kita mangan turan sing gosonge niku adalah diniati tirakate wong wadon. Nganti dipilalai berkorban sing mangan sing waras-waras sing lanang karo anake mbok jere sapa ikatan batine antara biung karo anak niku saged terkait langsung. Soalnya ngapunten Bu, siki akeh seorang ibu dipinteri karo anake. Nang omah ta bocah kalem banget Bu, tapi jebule nang luar rumah malah dadi tukang bully. Dadi seneng nakali kancane dan lain sebagainya, diomongi angel. Maka tirakate wong wadon niku macem-macem. Bisa pertama dengan cara berpuasa. Halo. Nirakati anak dengan cara berpuasa. Syukur Senin Kemis, tapi karena ibune kagungan garwa, kagungan suami, puasa Senin Kemis pun harus persetujuan dari suami. Ya silahkan puasa Ayyamul Bid 3 dinten tenggene pertengahan bulan. Utawi niki jenengan mados tenggene hari-hari besar Islam, tanggal 1 Sya'ban jenengan puasa. Atau arep nganti tanggal 1 nganti tanggal 10 dipuasani terlalu berat ya wis nirakati anak dengan cara puasa weton. Seniki pun boten nonton lan jarang But yang puasa weton. Dengan dasar genana sing takon apa nak dalile? Langkah dalile puasa weton. Tapi jeneng Nabi puasa Senin Kemis karena diantaranya Senin niku jeneng Nabi puasa menghormati dinten kelahirane. Lah pamaning jenengan biyung nguasani anak dina laire dipuasani, Masya Allah Bu. Bocah ya dadi andap asor, tawadhu, rendah hati. Tapi ngapunten wis dipuasani kowe sinakal, kita cari apa sebab bagi bocah diomongi angel. Ataupun nun sewu wis tek sekolah na tek pondokna kok nggone daya tangkepe ora secerdas kanca-kancane, kita cari sebab musababe. Oh, mungkin durung diakikoh. Kadang ada satu daerah yang non sewu mandanya pelek na akikoh. Padahal akikoh niku adalah nebus wong nang jero pegadean. Karena nek wong durung diakikoh berarti esi nang jero pegadean. Mulane kadang-kadang ana wong wis tua kaplak. Omong-omongane angel dablek salat babar plotas pengajian radoyan. Ngomongnya ala watak ala sifat ala senai patu pamer pelit medit betitil bakhil kucring jelantir kayu pil kudanil.
Lengkap mungkin urung diakikoh kue ditelusuri wis tua kaplek dadak dikekah. Nah niki kita kaji bareng-bareng, mudah-mudahan nggone ngaji dadi ilmu nggih. Amin Allahumma. Kula seneng dina niki nggone ngaji bener-bener saged fokus. Biasane nek ngaji kan ana sing rebanane lah, ana sing panitia ngiderna kotak infak lah, ya apik kabeh wong niate sedekah. Tapi dinten niki pancen Pak Jeffrey kalian Ibu Bangkit khusus ngundang kula nanggap mumpuni nggo masyarakat kabeh ana ing Adiraja. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah Allahumma. Wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim. Pingin duwe putra ingkang saleh salehah, wong tuwa ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah. Nanging kosok balike kok wong tuwa karepe dhewe ra dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tuwa pelindung anglakoni kewajibane. Irfa wa sallim sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun panitia memberikan unjukan tambahan karena niki pancen suasane mandan semromong. Urung ki mambu pawone tekan kene ki. Ki bisane mandan ubles. Lawas kene ora merasakan atmosfer wong barang gawe nang Cilacap. Pancen identik seperti ini niki. Ana apa miki ngomong ubles. Ki bisane ubles ya. Ket wingi kan udan bae, Bu. Dadi tepese mandan teles. Ya pantes bae ngger ublese kaya iki memper ya Allah. Ora masalah, ora masalah. Seneng kula seneng. Dadi mandan kerasa mambu-mambu bakso karo brokoli goreng ki kayane ki. Sop sepernane godhog wedang barang ke kaki tarman nang kana. Mudah-mudahan dadosaken berkah hajate Pak siapa ya? Ya Allah karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Berkah hajatane Pak Jeffrey dunya akhirate nggawa maslahah. Amin Allahumma. Kembali malih. Ana bocah kok diomongi angel utawi bocah mriyangen bae. Nek ora mergamung karena kaboten jeneng, mungkin karena dereng diakikoh. Akikoh niku adalah nebus wong nang jero pegadaian. Lah klicire getih kuwi nggo nebus wong nang jero pegadaian. Nek bayi wadon wedhuse setung. Kayak gue nyong direwangi, kotor njap galtok pepelit. Baleni angger bayi wadon wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Jan bener-bener ya duwe anak kuwi ora gate pirang-pirang ya Bu ya. Aginang weteng urung vitamine, urung asam folate, urung panganane kudu sing terjaga, urung USG barang. Betul Bu? Barang wis lahir walaupun babaran normal, bapake minimal kudu nyekel duit 5 juta. Nggo setetek bengeke, urung nggo kekane barang, urung maning sing sesar 23.550.000 setengah entek kowe. 23.50.000 setengah. Bareng bayine lahir ya Allah dikudang karo bapake disolawati. Tak lelo ledong cep meneng aja pijer nangis anakku dek ibam asmane yen nangis ndak ilang baguse. Lagu zaman min mah mbok panas semrombong kaya ngapa dirungokno ya adem. Nggih mboten? Jajal lagu zaman siki ora ana lagu sing pas nggo nimang-nimang anak.
Masa kone manganake gara-gara sebotol minuman. Bocah ora merem malah mendem gue ya Allah cakake cabang bayi. Lagu zaman sengian kan isine doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekare bangsa. Gawe adem tanggane krungu melu seneng. Ini dikudang langsung udan. Alhamdulillah. Niki nek cara ayat Quran wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah Allahumma. Sing boten kebagian teng lebete tarup monggo saged pinarak mriki sebelahe Pak Lurah niki Pak Lurah Toto Sugiarto. Apal nyong lurah. Mangga-mangga saged pinarak mriki tengah tes ten lokasi ingkang sekeco. Ngapunten ingkang kathah, beliau Pak Jeffrey kalian Ibu Bangkit sak keluargi sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi pancen alhamdulillah sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dados malah wonten sinang ngisor gedangan barang, ana sinang pawon karo ngaji karo godhog wedang. Monggo-monggo saged pinarak wonten mriki. Mudah-mudahan jawal niki dadosaken adiraja tanahi subur, masyarakate makmur Allahumma. Lanjut nggih Bu. Bareng pun babar lahir teng alam dunya wis dikudang karo wong tuwa diuragati maning kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tutbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaqu wa yusamma. Menawi bayi lahir umur 7 dinten dipotong rambutnya, disembelikan hewan akikoh, diberikan asma ingkang sae. Nanggone kitab Riyadhus Shalihin sampai dijelasaken hadis Kanjeng Nabi, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum wa asma'i abaikum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Sampai onten riwayat menjelaskan ketika besok kita bangkit saking liang kubur akan muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Tapi maaf, bagi anak yang dari hasil hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak teng jidate. Karena anak dari hubungan di luar nikah tidak berhak atas binti dari bapak biologisnya. Mulane maaf ngapunten. Anak perempuan dari hasil hubungan di luar nikah ketika satu saat niku nggarwa menikah maka bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah untuk si anak perempuan. Kok tetap diterjang baik bapak biologisnya jadi wali nikah si anak perempuan dari hasil hubungan di luar nikah justru nggone rumah tangganan si anak jadi dosa terus. Gawa madorot terus niku. Mulane ngapunten ingkang kathah, anak dari hasil hubungan di luar nikah bisa berumah tangga tapi pakainya wali hakim. Bayangaken Bu, melas bocahe. Mulane jaga anak lanang, jaga anak wadon siki pada angele. Kena bocah SD besiki pada geminjal banget. Iya Yang anggar ngaji karo wong Cilacap jare seneng. Dadi basa ngapake ki metu kabeh. Jan bocah SD iki geminjal banget. Urung nikahan, esi pacaran ben ngundange ayah karo bunda jajal. Ya Allah. Mulane wingi nang Wanayasa Banjarnegara. Ora usah mawi disebut alamat SMA-nya. Ana bocah umure 16 tahun. Pinten Bu? 16 tahun hamil di luar nikah. Kayak-kayaknya karo pacare. Ning ternyata selama kehamilan kenapa kok paling nambah hubungan beberapa kali langsung meteng. Nek lagi geminjal-geminjale pancen balangi sempak tok meteng Bu. Jakake cabang bayi. Lah akhirnya zaman seniki pancen zamane zaman jungkir ya. Ana wong urung rabi meteng disit tanggane menormalisasikan dengan mengucap ora apa-apa kuwi jenenge nyelengi tabungan ki ora apa-apa.
Tapi sing wis puluhan tahun rabi durung hamil-hamil, nggo malah nggo rasan-rasan nang masyarakat. Niki lah zaman-zaman akhir begini Bu. Sehingga hari ini ada kejadian sangat-sangat miris masih teng Jawa Tengah. Ini ku teng Banjarnegara, bocah SMA 16 tahun hamil di luar nikah. Dan ternyata selama kehamilan dia niku mampu menutupi dengan cara dibentingi. Dibentingi cara kane apa ya? Sami nggih? Dibentingi dina-dina distageni. Tapi ternyata kehamilannya kuat Bu. Ora keguguran bareng 9 bulan wis wayahe HPL, dheweke nggone kerasa kontraksi niku pas jam pelajaran sekolah. Agi jam pelajaran sekolah, dheweke pamit arep maring kamar mandi jare kepingin pipis. Tapi ternyata nang kamar mandi yang cuman lebar 1 kali 2 meter. Toilet WC sekolah kan ciut-ciut Bu. 1 kali 2 meter beranana nggo ngentut be suarane mantul. Kuwi nggo andon babaran. Jan babaran dewek niku. Tanpa bantuan alat medis, tanpa tenaga medis, babaran dewek. Bareng bayine lahir, mestine nangis niku. Tapi si ibu sing umur 16 tahun niku, maaf ya non sewu, langsung bingkem karo nekek bayi niku. Bareng ditekek karo dibingkem, dipirsani wis mandan lemes, nembe dicul dilos, disotaken lah bareng bayine pun lemes, padahal tesi urip niku kaya-kayane bayine niku. Teng kamar mandi wonten plafon sing bolong, lah bayine diuncalaken teng lebete plafon niku. Kewenangan setelah 3 hari wonten rembes cairan saking inggil sing ngertos niku cleaning service. Yang saya pikir begini Bu, 16 tahun kok punya otak kriminal. Bisa-bisane punya pikiran sampai sesadis niku ngaten niku. Wong kadang-kadang kita arep mateni lemut be, mbok ibaratnya lemut nyengiti be kadang-kadang jakake jabang bayi, anu kebiasaan saking ora tegele. Niku sampai bocah 16 tahun punya otak kriminal seperti itu, akhirnya menimbulkan pertanyaan di masyarakat. Iya ya, nang apa nek wong babaran tapi hasil hubungan zina, mesti rata-rata babarannya kepenak. Kepenak niku bukan berarti nggak kerasa sakit, nggih. Tapi niki wonten penjelasannya, baik secara ilmiah ataupun secara agama. Secara keagamaan, ternyata Imam Al-Ghazali niku ngendikaaken seorang ibu rumah tangga sing hamilnya niku karena pernikahan sah menurut agama dan pemerintah mesti pas babaran ngrasaken sakit yang luar biasa. Saking sakitnya Pak Lurah, weteng munyel-munyel geger bengkek, urat putus 350, urat putus kabeh, lara banget Lur. Lah kan Pak Lurah urung pernah nyicipi. Pada lagi hamil 8 bulan setengah Lurah. Ini urung pernah nyicipi babaran. Karena wong lanang bisane nyeponsori. Sakitnya babaran iku luar biasa, ularane ora patut. Nyong pernah nyicipi barang. Saya nikah pas umur pernikahan 3 bulan, alhamdulillah diparingi rezeki anak. Tapi ternyata nembe tang kandungan 4 bulan 10 dina, memang niki bayi gugupen babar. Alias cara Cilacap ya keluron kados niku Bu. Kula wangsul saking Palembang niku ternyata kula cek bulanan rutin, bareng kula cek teng dokter khusus Magelang, ternyata kula didiagnosa si bayi niki sudah tidak ada detak jantungnya. Tapi bojone kula kaget, nyung ya lebih shock mali. Tapi weruh bojone shock ya. Suamine kula ngedem-demi kula kanthi ngucap keke, "Ayang embeb." Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Ya wajar nih kan nembe 7 bulan ya. Ngundange ayang embeb waktu niku. Ayang embeb aja gugupan kaget. Yang namanya don itu prasangka. Prasangkane menungsa kan ras 100%. Mbok jere sapa ke dokter mandan salah diagnosa. Ayo nggolet klinik liyane. Nyong alhamdulillah Bu, senajan ora pacaran alhamdulillah kok ketemu wong lanang jan pengertian banget karo nyong ya Allah Mas. Makasih ya fitrah. Kalau cek mali teng klinik berikutnya teng Temanggung sing mandan Perak. Bareng cek teng klinik yang kedua dokter sepuh tapi mature pun jos. Tapi ternyata di
cek malih sama bayine kula pun mboten nonton detak jantungnya. Akhirnya kita musyawarah cek ketiga kali nang rumah sakit Karyadi Mandanatuk maring Semarang, dicek ternyata vonis ketiga sama bayi wis ora nana nyawane. Karena akhirnya teng kandhutane kula pun bayi jenazah mayit harus cepet-cepet dikeluarkan, tapi dokter nggone musyawarah rembugan tidak boleh operasi karena ini kehamilan pertama. Mumpung tesi mandan seger fresh, kula ken induksi dipacuk kula. Terus walaupun belum HPL tapi kan induksi, akhirnya diinduksi 6 dina kula Bu. Ngerasakna melilit sing larane jarene dokter induksi utawi pacu 2 kali lipate wong babaran. Tek lakoni nang nyo. Jenenge wong wadon lho aja pada sembarangan karo wong wadon. 6 dinten nembe alhamdulillah babar. Sakjane ya bayine pun sempurna, pun mandan dawa juga. Cuma memang sudah tidak ada detak jantungnya alias pun boten nonton nyawane. Sehingga kula pun nyicipi. Tapi bagi kita ibu rumah tangga, babaran kerasa sakit yang sungguh luar biasa itu adalah dalam rangka ngguguraken dosa-dosane menjadi seorang manusia. Keren apa keren? Iku Imam Al-Ghazali sing ngendikaken. Dan ternyata bagi perempuan yang hamilnya di luar nikah, babarane kepenak. Kepenak itu bukan tidak kerasa sakit, tapi tanpa siapapun, tanpa bantuan alat medis bisa babaran normal. Itu bukan karena kepenake justru kepenak, malah niku azab saking ngarsane Gusti Allah, hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Dia tidak ada effort untuk membabarakan, sehingga nopo, sehingga tega membuang bayinya sendiri, membunuh bayinya sendiri karena nopo, dihilangkan rasa keibuan nanggone dheweke. Naudzubillahi min. Sing lagi hamil langsung ngelus-ngelus padaran. Tenang Mbak, ora sakit niku. Kehamilan keberapa? Kedua. Oh 7 bulan. Oh 7 bulan. Kehamilan pertama. Oh iya, tenang Mbak, aman. Paling ya mandan teriak-teriak setitik karo doak-doak. Wah! Wah! Jenengan sebagai masyarakat ya ora usah mawi dadak ikut campur jenenge wong babaran ya mesti lara. Ora usah mawi gawene meneng-meneng bareng babaran, ora usah gawe kaya tine lara. Nggih Mbak nggih. Aman ya gawe meneng-meneng masa kon pamer karo Rika. Maninga. Jenenge babaran normal, sakitnya itu justru adalah ngguguraken dosa-dosa kita sebagai seorang wong wadon. Mulane dadi istri sing pada seneng metengan. Wong nyampe cita-citane kepingin meteng ping 12. Benake kon pada mondok kabeh Allahumma. Allahumma. Wong tua luar biasa, mbabarna anak be wis tanggung jawab nyawa, bareng wis lahir lebih tanggung jawab, harus siap apa? Ekonomi yang mapan. Tapi walaupun harus siap ekonomi yang mapan, saya tidak setuju dengan kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Kalimat salah. Walaupun itu tujuannya positif untuk menekan populasi teng Indonesia ben tidak terlalu kebanyakan menungsa nang Indonesia. Aki golek rezeki angel, guru honorer bae sebulan 400.000, sing tukang ngumbai gerabak MBG malah 3 juta. Tepuk tangan di situ ora apa-apa. Maaf ya Pak Lurah, kami seorang guru tidak iri ataupun dengki, tidak, tapi biaya dana MBG diambilkan dari dana pendidikan yang harusnya minimal untuk mensejahterakan guru honorer. MBG dana 1 sampai 2 bulan itu bisa ratusan triliun. Niku nek untuk mensejahterakan, untuk ngarah patut guru digaji sebulan 1,7 juta, MBG 2 wulan kuwi cukup janjane. Tapi malah MBG dipundhut saking dana pendidikan. Kita nggak iri, cuma niki ketimpangan sosial. Guru untuk dadi PNS ataupun P3K niku harus sertifikatnya kudu memenuhi syarat. Kadang-kadang wis nganti tukluk-tukluk kaki-kaki si honorer baik diangkat P3K kurang 2 minggu gari wis pensiun lah. Ya kudu gede syukur ya sing gede syukur lah, kurang syukur apa?
Niku pun puluhan tahun guru kados niku terus. Lah kula niki punya TK teng Cilacap, teng Gendasari kelahirane kula. Teng Gendasari kebetulan, ngapunten Pak Kiai, Pak Lurah, TK saya rada unik. Saya orang NU tapi TK-ne kula Aisyah. Gara-garane niku kula damel gedung sak bangunane, sak tanahe kula pasrahaken teng masyarakat. Satu kesalahan saya adalah bangun dewek nang tanahe dewek dipasrahna nang masyarakat. Masyarakat berpikir itu adalah gedung saya. Padahal kula pasrahaken monggo dikelola. Tapi ternyata jenengan nek kepingin duwe jariah bangunan gedung TPK jangan seperti itu. Nek jenengan kon duwe tanah dibangun gedung mushola, masjid ataupun apa, sebagian sing bangun niku harus diikut sertakan masyarakat. Dan masyarakat merasa juga memiliki. Tapi nek secara pribadi memang dikelolane harus benar-benar saya. Mulane ngapunten ingkang kathah kesalahane kula bangun dewek, kula pikir ya ben orang repoti masyarakat lah kari ngenggoni kados niku. Tapi ternyata ora kebenaran. Saya pasrahkan ke ranting Tanfidiah NU. Tapi wekdal niku slow respon. Mungkin ya khusnudon kula sabek sibuk mungkin ranting NU. Akhirnya kula didatangi kali Muhammadiyah. Aisyah bilang begini, Mbak Mumpuni, kula mireng kok gedung jenengan dipasrahkan ke masyarakat. Bolehkah kami TK Aisyah nyempil matur ngapunten, kami kebanyakan murid tapi kurang gedung. Bolehkah kami anak-anak TK Aisyah pinjam gedungin jenengan, nyontek bayar listriknya ora apa-apa, ngaten niku Bu. Sehingga nggih sampun Bu, tak musyawarah kali keluarga. Setelah kula musyawarah hasilnya saya sampaikan, ngapunten Ibu-ibu Aisyah, saya sak keluarga gel wong NU. Kampung saya 99,9% NU kabeh. LDII cuma satu keluarga. Mohon itu tidak terlalu berdampak. Sing akhirnya kalau jenengan mau pinjam gedung saya memberikan syarat mandan berat. Boleh ini gedung jadi TK Aisyah, tapi gurunya tetap dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Saya maringi syarat mandan berat pancen wekdal iku. Pikir kula mungkin Aisyah bakal mundur. Tapi ternyata Aisyah malah ngendikan begitu bijaksana. Mbak Mumpuni, niku malah saya. Loh diparingi syarat berat kok saya malah maju. Bisane saya Bu. Justru niki kolaborasi. Di mana NU dan Muhammadiyah niku mesti dikabarkan gak pernah akur. Justru niki kolaborasi ben antara NU karo Muhammadiyah selalu bersinergi. Saya setuju kalau niki gedungnya Aisyah tapi gurunya dari muslimat dan yang diajarkan amaliyah NU. Alhamdulillah kula sudah 6 tahun niki Pak Kiai meluluskan anak-anak TK Aisyah tapi gurunya muslimat dan yang diajarkan NU. Alhamdulillah. Oh ya tepuk tangan di situ ora apa-apa, makasih. Kayak nglepeki darah dela-dela keprok ya Allah. Kalau nyawun dongane mohon moga-moga saged istiqomah Allahumma. Ya, namanya hidup berdampingan kan kedangatan, bijaksana. Tambah dewasa niku harus mampu menerima perbedaan. Nanging kita sikapi dengan bijaksana sehingga kula ngertos ternyata guru TK kuwi rekasa banget. Kula pernah diundang ceramah, kok nyeramahi bocah TK. Nembe salam ya lo bocah pating pecicil banget ya Allah. Jangan pating pecicil Bu. Ana sing rebutan wadah wedang, ana sing jengkilut, jempalikan, ana sing salto karo kayang jajal Bu ya Allah Gusti. Akhirnya yang matur karo gurune Bu Guru, "Nggih, kepriye nyarep ceramah bocah pating pecicil wegig bae iki." Wegig, ya ketemu bahasa maning gue. Wegig. Mandan lawas ora krungu bahasa wegig. Wegig gue bocah bokongnya lancip obah bae kejere wegig. Sarap ilang gue bahasa asli ngapak niku. Ih anak-anak jangan wegig bae. Bahasa ngapak jane indah-indah banget jane ya. Anak bahasa kok kami tenggengen, kami totolen. Kami totolen gue bali salat ngisa nang pekarangan anak putih-putih. Sing baru kaget ngadeg karo gebet nguyu lah gemeter ki jenenge kami totolen gue. Nah bahasa kok kami tenggengen kami totolen siji maning ngaeng. Anak bahasa kok ngaeng. Ngaeng gue artine boro-boro. Tapi ngaeng niku wong saking orang ngandele ala ngaeng saking orang ngandele gue. Ya Allah Gusti wegig gara-gara wegig. Bu, ki ceramah kepriye bocah wegig bae iki.
Diomongi disit ge, akhirnya gurune langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep, bocah meneng kabeh, Bu. Nyong buatin pawange ge. Ngurusi bocah kuwi angel, apa maning anake wong. Lagi maring anak kandung dek kadang-kadang gemes. Ki anake wong ketika putrane tiyang kok dititipaken aring bu guru. Jaman seniki selentik setitik be wong tuane ra trima kok. Jajal, apa maning bocah TK pipis nang sekolah sing nyewoki gurune. Bocah rewel sing ngeneng-ngeneng ya gurune. Nggih mboten? Bingung apa maning sing guru SMP, guru SMA. Arep ditabuk malah bocah siki bales nabok, gelut sidane tawuran antara guru karo murid. Wis beberapa kali kejadian. Bingung guru siki akhirnya anak bocah penjorangan, anak bocah bejujak nang gurune dicorna. Kenapa dicorna? Ketimbang ditegur malah wong tuane ora trima. Dadi kasus malah gara-gara mung nyelentik murid malah gurune mlebu krangkeng. Di penjara, gajine sepira ora. Gara-gara nyelentik tok be dadi di penjara. Bingung guru zaman seniki didik anak. Mulane panjenengan kudu pirsa Indonesia niki lagi ketimpangan sosial. Masa guru honorer 400.000, guru TK 200.000. Lagi jenengan belanja kebutuhan sedina-dina be ngungkuli semeno. Jajal belanja sedina. Bumbu dapur, lengah Jawa, gula Jawa, bramba, micin, uya, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, gue bayar gas LPG, bayar wifi, jajane bocah, gue gawe seragam muslimat, seragam yasinan. Rumane pengajian besangu duit, nggih mboten? Sedina kuwi jatah belanja ibu-ibu nang Adiraja, sedina kuwi 300.000. Ibune kaget kabeh, 300.000 sedina ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, wong Adiraja ra kena diajak kompromi. Ki bisa nyong ngomong jatah belanjane jenengan sedina 300.000 nyo lagi belani sampean. Pentekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Ngaeng. Ngaeng. Lagi kanggo ke basa ngaeng kowe kanggo kowe. Ngaeng dadi 300.000 ki ngaeng. Ya wis sing aja ngaeng. Sedina 100.000 cukup. Kurang. Iya ge. Resikone takon karo wong wadon sing kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kayak gue. 300 kaken 100 kurang. Ya wis. Jatah belanja sedina 200.000 cukup nggih? Cukup bayangna. Guru honorer sebulan 400.000. Guru TK sebulan 200.000. Sebulan udah sedina. Sebulan 200.000 jajal. Urung guru ngaji. Guru ngaji wae mana gaji-gajian sepawai masyarakat karo yayasane. Nggih mboten? Mulane maaf ngapunten jenengan kudu gede syukur yang suaminya hanya seorang buruh. Ning bersyukur, Bu. Guru TK nggane 200.000, DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng. Guru honorer sebulan 200.000, DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Kuwi termasuk dana aspirasi, kuwi gaji pokok niku siapa? Pak Lurah. Penghasilan siltap penghasilan tetap gaji gue 110 juta. Urung tunjangan liyane. Masyarakat sing ketunjang-tunjang. Langgih lurah gede-gedene kepala desa sebulan nang Cilacap paling 4 juta. Betul Pak Lurah? Di luar bengkok gue. Ingko dhisik dadi luar ketone gagah ya, ketone gagah. Ning dina-dina proposal sumbangan sepirang-pirang. Sing bangun masjid renovasi musola urung go kondangan ki dikrane ring gone kaki Jeffrey ora kondangan lurae. Oh ora kondangan seneni karo bitinge. Dadi sebulan gaji tetap Pak Kepala Desa bersih paling murah 1.500.000. Betul lurae? Ngono manggut banter banget lurae. Lurah sebulan 4 juta, DPR RI tunjangan kos-kosan sebulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap. Kula wingi Pak Lurah ditawari ken dados supplier MBG.
Apa sih SPPG napa nggih niku? SPPG niku. Tapi kula pancen nolak. Kula nolake niku ya kabeh rejeki ya apik ngaten. Tapi kula nolak karena kula kemutan. Kebetulan saniki kan kula pun dadi wong Temanggung. Saya sudah mengintili suami saya. Lah bareng kula nikah nembe setahun niku taklike bojone kula sedo. Nembe kondur haji seminggu niku. Jan nembe kondur haji seminggu. Namung ngeluh padarane sakit gara-gara teng Mekah niku sering nahan pipis. Tiba-tiba griya sakit 2 hari dirawat langsung sedo. Akhirnya pondoke terbengkalai. Arep dipasrahaken putra-putri tes alit-alit anak mbarep besi 18 tahun. Tes ngapalaken Quran nang pondok. Akhirnya dipasrahaken lah teng mertuane kula. Akhirnya kira meromo Kiai Haji Usman Ridho. Kecilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Aja keprok ya Nawawi nyong isin. Kiai tunut batin lah kader anu mantu kiai pe pamer. Lenjeh banget ya mumpune. Lah akhirnya dipasrahkan tang mertuane kula sehingga kula ngertos piyambak ngurus pondok masyaallah ribete luar biasa. Apa maning anak sekolah SMP ne. Lah guru honorer sing nembe lulus sarjana pada daftar dan ternyata gajinya paling cuma 300.000. Mulang ke tisuk nganti tisuk maning kuwi mangkat sekolah ke zaman TK wis gasik 6:30 wis dadi guru ke 6:30 si mangkat jenengan wis lulus sekolah wis ora PR lah guru PR dina-dina kuwi sebulan gajine mung 300.000 ya moga-moga niki kita masyarakat gone protes dipireng karo atasan. Lurah ya tidak ada sangkut paut dengan ini. Tenang lur, nyawa lagi ngomain jenengan ora. Lagi protes karo sing dhuwur kana ben supaya guru-guru di Indonesia mandan di ajeni lah minimal disejahterakan. Mudah-mudahan dadosaken berkah ngilmune donya akhirat Allahumma. Kembali malih lagi cerita apa mau ya? Oh iya. Wong tua kok ngaeng, gue saya kira bahas ngaeng, maninga. Niki lagi cerita, wong tua jangankan memberikan pendidikan, jangankan memberikan masalah rezeki, hanya memberi nama saja tanggung jawab sampai akhirat. Mulane dengan bahasa jangan punya anak dulu, kalau keadaannya masih miskin, niki kalimat yang kurang tepat. Berarti wong miskin ora ulin duwe rezeki dong. Lah rezeki ora melulu duit, rezeki ora melulu harta. Ana wong puluhan tahun nikah urung hamil-hamil. Padahal bapake wis sugih pengusaha. Istrinya bidan kurang mapan nopo ning urung wayahe diparingi jatah rezeki anak. Tapi sing melarat si miskin dilalah, rezeki anak gampang balangi sempak tok meteng. Apa udah rezeki? Rezeki. Kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, jujur saya tersinggung. Soalnya kula niki alumni wong melarat. Bapake kula mung tukang ngarit. Nyong kawit cilik bepangon wedhus, umur 5 tahun kok nangon wedhus. Bali sekolah panas-panas, Bu. Udan kaya ngapa mangkat tangon wedhus. Wedhus sing nyong 43 lanang kabeh sing wadon kuru nyong tok. Nyong udu wedhus sing nyong sing angon. Ki butuh wedhus sing nyong marok, kula namung ketitipan karo ketentotan gawe tremos es lilin. Lah kula ya ora pernah nyicipi daging ayam. Nyicipi daging ayam ngenteni bapake bali kepungan. Bali kenduren. Ayam ingkung segeluntung dibagi wong sedesa. Berarti kan saben bandulan berkat mung ayam sesewir. Dibagi bocah 5 ya sekutil-kutil. Lah ora masalah sing penting nyicipi daging ayam. Teken tenteni bapake dening ra bali-bali. Yasin tahlilan kok suwe banget. Bareng ngenteni nyong karo nyakel piring sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Zamani nyong piring seng bolong tengahe bakaran plastik nggo sumpel. Bapake bali ayame dibagi bocah 5, segane mlebu cangkem ayame ditula lambe tul. Segane dikunyah ayame tul maning tul segane entek ayame butuh. Kena gue gonge arep tek pangan lawaran. Bareng tek pangan kanyal yang batin dene rantek entek jebule bakaran plastike.
Ya Allah, jebule bareng wis merdeka, mentertawakan kemiskinan adalah satu hiburan. Mulane maaf, jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Lah wong mien senajan wong sugih, ya kudu prihatin. Anake wong sugih kon ra gelem nyambut gawe, ya ora kejata warisan. Apa maling anake wong melarat, kudu prihatin. Mulane jaman mien direwangi dadi tukang deres, tukang daud, tukang nyonggah. Ana bahasa nyonggah apa ora kene? Wonten? Nyonggah ya dilakoni nganti kadang demi anak pada sekolah. Masya Allah, sampai diutang-utang naring ngene tanggane. Walaupun zaman mien ngapunten Bu, bayari sekolah niku kadang telat bulanane. Tapi sing penting anak pada sekolah. Sing akhirnya dari prihatin niku lah bocah-bocah zaman sengien terlahir dalam keadaan sing wis siap mental. Maka sing dikepingini ya wong tua anak lebih sukses ketimbang wong tuane. Tapi karena dibesarkan di dalam keterbatasan, niku sing marakaken bocahe pada prihatin. Mulane maaf, nek bahasane jangan punya anak dulu kalau masih miskin, kalimat salah. Tapi pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Mungkin nembe bener. Menurut BPS, Badan Perhitungan Sipil Nasional, tahun ini 2026 tingkat pernikahan menurun drastis. Tidak ada usia 30 tahunan yang kepingin nikah. Bukan gak suka sama lawan jenis, tapi dari konten-konten yang tidak edukatif, berita seniki neng HP isine selingkuh tok, anak jule, anak inaroh. Apal dela-dela buka HP FYP, dela-dela buka HP inaroh. Leh, rasane ki jan ana film kok jenenge Ipar Adalah. Lah gue apal kabeh jenengan. Jenengan wis nonton? Nek nyong bebeh nonton kayak bebeh nyong. Pada keluarga kita sehat-sehat saja. Tapi kalau nonton film-film perselingkuhan yang akhirnya kan menimbulkan kecurigaan. Sing mone ayem-ayem bae tapi karena nonton film seperti itu secara tidak langsung psikis mental kita ikut terganggu. Nonton niku sing konten-konten apik-apik mawon. Lah hari ini perselingkuhan, aib keluarga digawe konten, digawe story sehingga anak-anak usia 30 tahun ke atas yang harusnya sudah menikah takut untuk menikah gara-gara seperti itu, Bu. Akhirnya sing dewasa bebek nikah, sing cilik-cilik pada pacaran. Wong tuane ngucap lah ketimbang pacaran dadi maksiat mending tek bojok nasan gawe. Padahal ngrumat awak be ora becus. Apa maning wis bojo ngrumat rumah tangga, akhirnya duwe anak ora bisa diopeni. Karena apa? Orang tuanya yang masih belum cukup umur, ketimpangan sosial terjadi. Maka jangan pakai kalimat jangan punya anak dulu kalau masih miskin, tapi jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Niki dadi tanggung jawab kita semua orang tua. Kenakalan remaja luar biasa. Kalau justru matur nuwun karo Pak Jeffrey. Dari hajat niki kita bisa memantau jenenge wong tua, Bu. Wong tua zaman siki kudu selalu ngecek putrane, terutama HP-ne. Kecuali ngapunten ya, si anak ngucap kayak Bu, ke HP privasine nyong, ora nana HP privasi. Wong suami istri be ora nana HP privasi. Ana wong lanang utawi bojo wadon, pakai kan HP privasine nyong, patut dicurigai kowe. Ora pareng HP privasi-privasian. Wis adus bareng privasi-privasian barangan dadakan. Kecuali bocah, nek secara fikih begini, Bu. Bocah wis balik, niku kamar pribadinya jenengan tidak boleh langsung selanam selunum mlebu. Minimal ketok pintu awe ngerti. Dek, Bapak karep masuk ngaten niku. Kenapa? Karena dia punya badan sendiri dan merasa semakin gede dia punya rasa malu dan itu harus dipisah kamar karena memang si larim pun balik. Dan ketika orang tua memasuki kamar anak, itulah ketok pintu karena kamar privasine anak. Tapi HP boten nonton privasine anak niku. Apa maning bocah dari mulai SD nganti tekan kuliah, kowe kudu dicek HP-ne, Bu. Bocah zaman seniki, Bu, membuli lewat HP. Membuli niki. Tanggane kula persis teng Cilacap, nganti pindah sekolah.
Gara-garane bocah SD kelas 3 niku ternyata dibuli kawit kelas setunggal. Nggih niku bocahe nek mangkat sekolah sangune jajan, nggo duit jajan dijaluk. Mengko nek ora diparingaken si genge iki ngucap, "Men ke ora gelem awe duwite aja dikancani." Lah dhewekan ora ana kancane gara-gara dikompak karo bocah si ketua genge niki. Akhirnya kan bocah bingung. Padahal duite jajan wis diparingaken, wis ora ana duit maning dijaluki duit, akhirnya nyolong duite wong tuane. Kejadian rame geger gara-gara bapake pirang-pirang dina kelangan duit. Bapake niku kagungan usaha truk ingkang muat pasir. Kuwi duit lagi dikumpul-kumpulan nggo tuku truk maning, Bu. Gepokan-gepokan wis dikumpul-kumpulaken, ning saben gepokan niku mesti ilang 300, 200.000 mandan kathah. Akhirnya karena piyambake curiga masang story nang WhatsApp, jajal ki tuyule sapa. Duit wis tek jejer ndas karo ndas. Ndas karo ndas. Wis tek sogi rambut karo brambang bawang lanang bareng sukna nang kene. Ki tuyule sapa kiye? Wis geger. Wah, ana sing laporan maning jeri ya duite nyong ilang ana tuyul. Rame bareng ditelusuri jebule tuyule anake dheweke. Gara-gara niku kancane segeng dolan naring omahe si bocah dibuli niki wau. Ternyata mlebu maring kamar kewenangan karo istrine, karo ibune. Akhirnya disidang. Ternyata wis kawit kelas 1 nganti kelas 4 niku dibuli mawon gara-gara niki niku nek maringi duit jajan ora cukup, akhirnya biyunge sing dicolongi duite. Pindah kelas sakniki, mboten namung pindah kelas, pindah sekolah. Niki Bu, bayangna, bocah cilik kok ndek otak kriminal kayak gue. Sakniki yang membuli itu tidak wong sing sugih malah. Kadang-kadang wong orang duwe niku karena haus validasi, ingin diakui bahwa dheweke niku pancen gangster ngaten niku modele. Sampai akhirnya membuli teman-temannya. Harus dicek HP putane jenengan sak tingkah pola. Karena napa? Sekolah itu wadah. Kula ulang, sekolah itu wadah. Isinya tergantung bahan asale. Jadi orang tua wajib memonitoring putra-putri nih bagaimana perkembangan anak-anak baik teng sekolah, teng kehidupan sehari-hari, teng lingkungan. Teng Depok, Jawa Barat wingi kejadian. Bocah kelas 4 SD, melakukan pelecehan seksual kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan ternyata setelah ditelusuri tidak hanya tindak pelecehan seksual, tapi ternyata tindakan penyimpangan seksual. Karena ternyata pelakunya laki-laki, korbannya juga laki-laki. Dadi lanang karo lanang. Dan jebule ya Allah, ono dedengkote teng Puncak Bogor, teng villa ditemukan 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Apa? Ya iyalah terus nang apa? Engko disita nurung rampung ngene cerita. 200 orang bapak-bapak lanang kabeh niku melakukan hubungan seksual tapi lanang karo lanang. Sing paling tua umur 50 tahun, punya KTP dan sudah nikah dan punya keluarga. Yang paling muda umur 19 tahun masih mahasiswa. Dan ternyata melakukan hubungan intim kayak wadon karo wong lanang. Berarti kan nek lanang karo lanang pentung-pentungan gue. Cakake cabang bayi ya Allah. Aduh. Cerita dewek kesel dewek Bu. Selama dewek ngenes dewek yakin. Saestu Bu jaga anak sih angel banget kok. Mulane ya Bu. Imam Syafi'i jauh sebelum anak predator anak niku maringi hukum begini. Bocah lanang disebut baligh ketika dia sudah mengalami mimpi basah. Ibu-ibu lebih paham anak lanangnya gelagate mimpi basah apa urunge niku mesti paham ibu-ibu rumah tangga. Lah nek bocah wadon balik niku ditandai salah satunya datangnya haid, datang bulan utawi menstruasi. Paling kasik bocah wadon haid niku umur 9 tahun. Dadi nek anak bocah urung umur 9 tahun kok sudah mengeluarkan darah itu dipastikan penyakit, harus langsung dicek maring dokter. Kenapa harus cepat-cepat dicek maring dokter? Selain penyakit, naudzubillah min dzalik, mbok pilih niku adalah satu kecelakaan, insiden, musibah. Terus kudu dicek.
gangsal tahun. 9 tahun paling gasik niku umur 9 tahun head paling gasik. Tapi anak bocah wadon urung umur 9 tahun katakanlah masih 4 tahun lah. Tapi wajah keton ayu. Kemudian anak laki-laki ngucap, bocah kok ayu temen. Terus ngemek laki-laki dewasa maring bocah wadon umur 4 tahun, maka itu laki-laki dewasa batal wudhunya. Tekulang. Bocah wadon head paling gasik kan umur 9 tahun. Tapi anak bocah urung umur 9 tahun, esi 4 tahun atau 5 tahun katakanlah. Berarti kan urung head ya Bu? Wong tesi 4 tahun. Tapi wajahnya keton ayu. Anak laki-laki dewasa ngucap, bocah kok ayu. Lah ngemek kuwi bocah wadon kena kulite sing umur 4 tahun iku wau, maka si laki-laki dewasa batal wudhunya. Kenapa? Karena nggone mriksani bocah 4 tahun wis termasuk nganggo nafsu. Bayang nabu, Imam Syafi'i jauh sebelum anak predator anak sudah menjaga anak-anak kita dari orang-orang yang tidak beres. Zaman saniki na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Ada ayah tiri sampai menjadikan anak tirinya korban. Pamannya sampai menjadikan keponakannya ini tuh dan lain-lain. Wis ora karu-karuan. Bahwa jangankan di luar, jangankan di tempat asing, di lingkungan keluarga saja anak-anak sudah tidak aman. Wajibnya seorang ibu maringi pirsa kepada anaknya. Ada bagian-bagian yang tidak boleh dipegang oleh orang lain. Cilik-cilik malah biasanya anak tembangannya nyengor apal. Sing apalah lagune ya? Bocah cilik-cilik beda, bocah cilik-cilik ora. Lagu di mana anak niku mengantisipasi badannya tidak boleh dipegang oleh orang lain. Daerah-daerah vital utamanya. Bocah umur 4 tahun kudu diwe ngerti supaya nopo bisa aman. Mudah-mudahan kita terhindar dari orang-orang yang dolim, dari orang-orang yang maksiat. Kersane anak-anak kita tetap selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Kembali malih, orang tua punya tanggung jawab besar. Anak lahir umur 7 dinten, dipotong rambutnya, diberi nama yang baik dan disembelikan hewan akikah. Bayi wadon wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Mumpuni kan ekonomi wong dewek-dewek. Kenapa sebabarane kowe nyuruh nyekel duit? Kowe bocah wis gedhe urung diakikah kepriwe? Umpamane si bayi umur 7 dina wong tane tetep ra nyekel duit. Nganti 21 dina nganti kelungse. Bocah wis terlanjur bujang, wis brengosen ngisor dhuwur. Wis kerja dewek, nyambut gawe dewek, golek duit dewek, bisa tuku wedhus dewek, tekan ngomah disembelih. Ya ora kaya rande tangga temen sembelih dewek. Sembelih nang tanggane dibagikaken karo masyarakat, itu sah akikohnya. Sah niku. Wingi tanggane kula ana soale geger gara-garane buyunge kuwi kerja nang Taiwan. Dalam rangka apa? Biayane anake mondok karo sekolah. Bareng ana lewian duit nggo tuku wedhus nggo akikah putrine. Lah bareng kae gue kok tanggane kebagian daging akikah ngucap kae ge, wis daginge sekutil-kutil. Bocah prawan ambek dikekah ki sia-sia. Ora nana bareng ibadah sia-sia wong kabeh nang ilmune. Nek jenengan maaf Bu, isin kowe wedhus mandan cilik. Jenengan rasa cilik ngati ke wedhus gawa bae maring pondok pesantren titipaken karo Pak Kiai nyorep ngekah anake nyong niki jenenge binti niki monggo wedhuse dihormati dibagikaken karo lare santri malah nek nang pondok diqurani barang ora sampe repot-repot sing penting jenengan nek mengakikah putrane kudu ngerti wedhuse memenuhi syarate sehat tanpa cacat cukup umur alias wis poel. Apa uli wedhus wadon? Uli. Tapi nek wedhus wadon gua akikah syaratnya tambah sehat tanpa cacat cukup umur plus agi ora meteng. Nah, gue nitani wedhus meteng apa ora kan mandan angel. Sepisan pasar kewan tidak selalu menyiapkan alat USG wedhus.
Lagi menungsa meteng be, jarang di USG merga larang, wedhus di USG barangan. Kan bisa takon karo bakule yang ngono, tapi kan takone mandan wagu. Kul, nyontek takon ya. Ki wedhus jenengan lagi meteng apa ora ya? Bakule jawab, ya kepriwe ya, Pak? Sepisan nyong udu lanangane. Tapi mergan jenengan takon ya berusaha tek jawab sengertine nyong. Kiye nyong sing duwe, nyong sing ngangon. Dadi nyong ngerti ge. Pancen ge wedhus nyong kaya nang pondok pesantren. Bisane wedhus lanang karo wedhus wadon tak pisah. Sing kepindhone nyong urung pernah weruh ki wedhus ditumpaki. Dadi ya insyaallah lah 98% ki wedhus agi ora meteng. Ya wis Kul, nyong cocok ke tok wedhus sampean. Akot jual beli nyasah, sampai rumah disembelih nggo akikoh, pas dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikohnya? Akikohnya hukumnya tetap sah. Kenapa tetap sah? Karena dapat rukhsah. Rukhsah niku keringanan. Kan wis mertakonan. Jadi kandangnya wis dipisah, urung pernah ditumpaki. Saking praupane wedhus ya orang anak lagi meteng, ya orang ngidam, orang mual-mual, orang muntah-muntah barang kue wedhus. Ya wis pokoke 90% ngertine ora meteng, tapi dibelek jebelan cempene ya tetap sah akikohnya karena dapat rukhsah. Tapi saking kasus ini Islam lebih menganjurkan kurban atau akikoh ngangge sing jenis kelamin lanang. Ben boten terjadi ngaten niku sih. Sampai-sampai Bu, jangankan bocah wis prawan wis bujang nembe dikekah, anake lahir wong tuane sugih mampu mengakikoh, tapi jebule sedurunge diakikoh tiangnya pun sedo, larene pun meninggal. Kok akikohnya tetap dilaksanakan mengakikoh almarhum anaknya, maka ngenjing tanggane akhirat gone mengakikoh berubah dadi syafaat pitulungan nggo wong tuane. Sampai-sampai ketambahan maning, bayine lahir lanang, berarti kudune wedhuse kali. Tapi jebule wong tuane wis ngumpul-ngumpulan nembe bisa tuku wedhus siji. Karena ternyata wong tuane niku jebule buruh ora kober ngrumat wedhus, sing akhire ke wedhus siji sembelih disit nggo mengakikoh bayi lanang, lebar niku nabung malih nggo tuku wedhus sijine malih alias kekae dicicil. Dinapa Bu? Dicicil. Tekulang. Bayine lahir jaler. Berarti kudune nggone mengakikoh wedhuse jumlahe kali. Tapi wong tuane ora duwe. Bisane tuku nembe wedhus siji, maka sembelih disit kowe tuku wedhus sijine, mangko lebar niku nabung maning nggo tuku wedhus sing sijine malih niku sah akikohnya. Mulane ora ana sing jenenge Islam ana syariat niku untuk memperkeruh menungsang ibadah kuwi mboten nonton. Atau ngabot-aboti menungsang ibadah mboten nonton. Kayak inaroh dela-dela nggawa syariat. Ngerandat jare nikah ora perlu nganggo wali, jakake cabang bayi kuwi ilmu saka ngendi kowe? Jare dina-dina mangan syariat barangan. Syariat niku tidak ada yang untuk membebankan menungsang ibadah, asal kula jenengan sedaya gelem ngaji, jebule hidup dengan fikih niku urip kepenak. Pentinge putra-putri panjang kon mondok, senajan wong tuane ora pernah ngaji, putra-putri pernah mondok, pernah nyantri, mudah-mudahan bisa dados penyelamat wong tuane. Amin Allahumma. Seleklo mireng kabar saking Pak Nawawi, saking Pak Kyai Tunut, warga masyarakat wonten ing Adiraja rata-rata putra-putri pada mondok. Malah niki putrane wayahe Bu Warsih malah mondok kabeh teng Masjitoh Kroya sedanten. Alhamdulillah berarti kesadaran untuk bab agama teng mriki sudah sangat luar biasa. Mudah-mudahan dadosaken syafaat pitulungan Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang sudah jam berapa? Yakin ki mripate nyong perih banget sumpah. Ublese pawon nggih si kerasa bae temenan. Dalam 3:04 guys. Nyong iki munggah jam 2. Ki wis 3:04 karo tengah jam ora kerasa ya Bu ya. Padahal ora ana rebana-rebanan nggih. Nggih, mboten masalah. Kalau punya prinsip begini, baca sholawat
diiringi atau tidak diiringi alat rebana tidak mengurangi esensine wong maca solawat. Justru kula malah jujur nek ngaji kayak menurut kula kesempatan kula untuk menyampaikan yen ora ndek ilmu tapi muga-muga sing tak sampaikan saking gurune kula saged dados ngilmu kabeh. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Jeffrey, luar biasa. Pak Jeffrey Bu Bangkit matur nuwun. Lantaran hajate jenengan menghitani putra-putrane panjenengan dados putrane Bu Bangkit wonten 3. Putra Mbajeng wis dianggep kaya Pak Jeffrey kados dene putrane piyambak. Digedhekaken dirumati kanthi welas asih mboten wonten bedane. Matur nuwun Pak Jeffrey wis dadi sosok bapak yang luar biasa. Sareng-sareng didongakaken Pak Jeffrey karo Bu Bangkit saking hajat niki malah kathah ngilmu sing disampaikan apa malih tenggene kenakalan remaja zaman sekarang. Mudah-mudahan Pak Jeffrey Bu Bangkit sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, kaparing yang soleh solehah, dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari segala macam bencana, dados keluarga sing enteng ibadah, dipun paringi keluarga sing ahli ibadah, dados keluarga sing ahlul jannah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina amin. Kula suwun Pak Kiai Ahmad Nawawi napa dene Pak